Saderipun amit-amit pasang paliman tabik ila dina sena benong ing laduni tine bena tulak sarik during tawang-tawang mugi linepeta saking siku dandaning Gusti Kang Maha Kawasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinarbuka jroning raos sesarengan hamamuji mring Gusti Kang Murbeng Dat Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Awit Syekh wilasanipun Gusti kula lan panjenengan sami maksih pinaringan rahayu kalis ing reridu. Sagunging pranawa kakung Sumana Putri kula nyuwun gunging samudra ingkang tanpa pindhan apabila kawula sampun kumawandun hanjejraga miyak sonyaning swasana ing rekalenggan ari punika amargi kawula kapedhah kaliyan panjenengan ingkang hamengku gatin nggih panjenenganipun Bapa Sarimbin saperlu hamratinsaken hamosaken roncaning adicara ing rekalenggahan ari punika. Adicara ingkang angka sepindhah ninggih dawuhipun Satmaja temanten kekalih kalajengaken adicara ninggih wiji dadi kalajengaken sindur binayang adicara salajengipun ninggih sak mangke sak sampunipun dumugi wonten ing sasana rinengga kalajengaken timbang pangkon adicara tanem kacar kucur gunakaya dahar kembul miwah kalajengaken ngunjuk tirta wening lan ugi kalajengaken sembah pangabekten utawi sungkeman duh sahya tamu sepinten togong bera manah amargi kabeh tedhaken Syekh kanugrahan tika sapi tua kali damar pandam margining agesang sinambi hanyrantos cecala saking panjenenganipun Ki Juru Sumbaga panjenenganipun Ki Cucuk Lampah utawi Ki Suba Manggala panjenenganipun Raka Mas kadang sepuh kula panjenenganipun Kang Mas Gun Gondrong kawista tapsih hamratinsaken para kadang pandherek Satmaja temanten kekalih. Lan ugi ngesamangke brayat gung saking panjenenganipun Bapa Sarimbin miwah brayat gung saking panjenenganipun Bapa Ripadi saperlu handherekaken lumarepipun Satmaja temanten kekalih sakmangke badhe hangadani adicara panggih. Dhumateng para kadang kula pradangga saking paguyuban Campursari utawi karawitan jelas nada keparang hanyuaken gongsanipun ganti ing cinarita nuwun kawunuwun. Sampun purna hanggenya hangagem busana giya pinudungan manjing ing sasana rinengga. Lampahipun Satmaja temanten putri kabiweda ungeling Sekarteja. Repti dem permanem datan swaba lang salisih gegodhongan tan ebah samirana datan lamat kapiyarsa ungeling ketawang Sekarteja anyarengi swanipun Satmaja temanten putri ingkang mijil saking sasana busana kakanthi Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu Dena Ayu Rara Lulu Aliyah arsa jumangkah tumuju wonten ing sasana rinengga
Anggenyo lumaksana satepak mangu satepak mulih semu hangun-hangune ngani prastawa kang ginebeng kanthi prasaja sinten ingkang dados cundhakaning lampah priyagong ingkang mijil saking Sragen wewengkon Surakarta Hadiningrat tafsir trahipun abdi dalem Ki Arya Kamandanu nggih panjenenganipun Raka Mas Gun Gondro. Sakwengipun temanten putri wonten wanita ingkang taksih kenya ingkang sinebat Domas utawi putri Domas ingkang hanyrengi lampahipun Satmaja temanten putri nuju wonten ing sasana rinengga nggih sasana Siti Inggil. Saya caket anggenya lumaksana sampun hanya keti wonten ing dampari nengga. Tetesing ratri wis gumanti rahina hamung hiyang bagas kara kang ambyar. Gumelaring Cakrawala pinaka isapaning ari magut ratrining minggu sinenglan sabdaning pangesti. Terus ing Gusti ana teteng jawata ingkang suna asma nggih panjenenganipun Bapa Sarimbin. Mewah Ibu Ngatinem. Alsohan tapi darmane Widoha Miwaha Sri Margya Suta. Putra putrinipun kang sinebut Gendho Ayu, Lulu Aliyah lan ugi Anas Bagus Seta Tirta Wibowo. Dosah ya tambu kawistara Ki Subeng Manggala sampun dumugi wonten ing sasana rinengga nggih sasana Siti Inggil. Hanyembah pangkurmatan wonten ing sasana kursi pinajang nyuwun berkah Gusti kang murbeng dat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kepareng Satmaja temanten putri lenggah sauntawis hanjrantos tumapake titi laksana ingkang sampun rinagit rinumpaka kan panjenengan para dumateng panjenenganipun para kadang-kadang karawitan saking jelas nada kepareng hanyuwaken gongsanipun ganti ing cinarita adicara liru kembar mayang sinten to kadang tumaruna ingkang mbeta kembar mayang ingkang kajibahan hamboyong kembar mayang nggih panjenenganipun adik Dinda adik Tika, Mas Nur lan ugi Mas Nanang. Kawistara sampun pikantuk cecala saking Ki Suba Manggala Giya. Liru kembar mayang badhe dipun aturaken. Sumangga lampah langsung mlampah kemawon dumateng panjenengan adik kula sakderipun adicara adat Widi-Widana nggih menika adicara temu utawi panggih. Monggo hanya ketil langsung liru kembar mayang. Panjenenganipun Mas Nur lan ugi Mas Nanang ugi sumangga kepareng ham pratisaken. Kembar wis ngarani padha, mayang wis ngarani kembang. Mugi-mugi kanthi liru kembar mayang menika saged nyawijiaken raosipun Satmaja temanten kekalih ing sakmangke. Puniki panjenenganipun Denok Lulu Aliyah lan ugi Anas Bagus Seta Tirta Wibowo. Kawistara purna anggenya liru kembar mayang
hangadani adicara salajengipun inggih adat Widiwidana nggih menika wonten wonten pasangan. Nggih, pasangan ing sakmangke temanten kakung kepareng ngancik wonten ing sainggilipun pasangan. Lumebet wonten urip bebrayan. Minangka simbol ing sakmangke panjenenganipun Anawas Bagus Seta Tirta Wibawa sampun ngancik wonten ing alaming kadewasan. Dawuhipun Sang Maja temanten kekalih kabiwada kadya sancantaka hamtrantos tumuruning riris. Sumangga Mas Yoko kodhok ngorek. Hung pilahing sekaring bawana langgeng durga mendhak kala sirna durga mendhak kala sirna sirna margane Gusti Kang Maha Kawasa kang wis Sang Maja temanten kekalih badhe hangadani adat Widiwidana menika adicara panggih saya caket anggen nyulumaksana temanten kekalih sampun dupi wonten ing sasana rinengga saya caket anggen nyulumaksana tempur ing pandulu tuwuh rasa tresna welas sejati datan karoso astanipun sami kumlawe sami hambalang gantal ingkang putri ingkang kawestanan gondang kasih ingkang kakung ingkang kawestanan gondang tutur paripurna genya adicara nuninggih sami hambalang gantal daya-daya temanten putri sila hanjengku wonten ngarsanipun ingkang kakung badhe hangadani nggih menika wiji dadi saderengipun temanten kakung sumangga ngancik wonten ing pasangan rumiyin lumebet wonten nggih sainggilipun pasangan mratelaken yen to wiwit saking dinten punika panjenengan Kang Mas utawi Mas Seta Tirta Wibawa sampun pikantuk pasangan urip pasangan sejati sampun saged nyawijaken rasanipun dhumateng panjenenganipun wanodya ingkang taksih kenya panjenenganipun Denok Lulu Aliyah kanthi hanyuwun dhumateng Gusti Kang Murbeng dat Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi anggenya lelumban wonten ing urip bebrayan sageta samawah sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Salajengipun anjih sambaranipun temanten kakung Hamidah Antigan ingkang sampun sawapta ingkang kasebat nggih punika Ranupada. Nggih, kalajengaken Ranupada menika sampun nyuwun pangapunten menika wau enjih MC-nipun rada adoh. Nggih, Ranupada ranu wus ngarani banyu padha wus ngarani samparan. Mugi-mugi kanthi sampunipun dipun basuh kaliyan panjenenganipun ingkang garwa panjenenganipun Mas Seta tebih saking sambikala lan tebih saking ing samukawisipun rubeda ing samukawisipun amin ya rabbal alamin. Purna anggenya adicara Ranupada giya ingkang garwa Kang Mas Seta hanjumenengaken ingkang garwa ingkang istri dipun jumenengaken daya-daya badhe dipun sindur binayang manjing wonten ing sasana pinajang.
sindur binayang badhe hangadane adicara salajengipun lumantaran gegenigan nggih menika Laras Maya. Sinambi hanyerantos panjenipun Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu hanyarengi utawi badhe handherekaken lampahipun Satmaja temanten kekalih tumuju wonten ing Siti Inggil. Panjenipun Bapa Satimin wonten sak ngajengipun temanten kekalih. Bapa Ngatinem wonten sak wingkingipun temanten kekalih. Sepindah malih panjenipun Bapa Satimin wonten sak ngajengipun temanten kekalih. Ibu Ngatinem wonten sak wingkingipun temanten kekalih badhe hanyindur hamboyong putra kekalih tumuju wonten ing sasana rinengga. Tapsih kabiwada Laras Maya. Nggih, monggo daya-daya lumebet manjing wonten ing Siti Inggil. Monggo lumampah lon-lonan jumangkah tumuju wonten ing Siti Inggil. Kawistara Satmaja temanten kekalih sampun kaboyong wonten ing Siti Inggil. Ingkang kapandhu kaliyan panjenengan Ki Subeng Manggul nggih panjenenganipun Raka Mas Gun Gondrong. Ugi kawistara sak ngajengipun temanten kekalih panjenenganipun Bapa Sarimbin ing ngarsa Sung Tuladha kanthi pangajap wonten ing ngajeng dadosa Tepa Tuladha putra kekalih. Temantenipun ing madya mangun karsa sakwingipun temanten kekalih nggih panjenenganipun Ibu Ngatinem ing Tutwuri Handayani. Senaosa wonten wingking tansah ndedonga dumateng Gusti Kang Murbengdat mugi-mugi putra kekalih panjenenganipun Mas Seto lan ugi Mbak Lulu saged manggiya rahayu pikantuk kabegjan kabahagian wonten ing donya lan ugi wonten ing sakmangke yaumul kiamah. Amin ya robbal alamin. Sakwingkingipun tiyang sepah kekalih wonten panjenenganipun Kadang Mandawa, Kadang Tumaruna, wonten Putri Domas cacahipun wonten 50. Putri Domas cacahipun wonten 50. Ugi wonten Talangpati ugi kawastanan satriya kembar. Saya caket anggaya lumaksana Satmaja temanten kekalih ingkang kapandhu Ki Subeng Manggala sampun dumugi wonten ing Siti Inggil Giya ing sakmangke hangadani nggih adicara saklajengipun. Kawistara pandherek Satmaja temanten kekalih sami gegandengan asta miturut kadange dhewe-dhewe. Dumateng panjenenganipun karawitan saking jasnada keparang hanyuwaken gongsanipun ganti ing cinarita. Monggo dipun siapaken ing sakmangke mugi rahayu. Kepareng sagunge merawuh Kakung Sang Putri kepareng lenggah semengga langsung mlebet sinambi hanyerantos semengga kula aturi mlebet wonten ing
pawiwahan sak ngandhapipun kajang pawiwahan. Semonggo sedaya kemawon mlebet dipersilakan untuk masuk semuanya. Monggo. Monggo. Sahyane para rawuh kakung Sona Putri nggih hangadane adicara sajipun nggih adicara timbang pangkon dumateng para kadang wira pradangga saking jelas nada kepareng hangulaken ketawang mugi rahayu. Semonggo. Ya, monggo kita lanjutkan adat selanjutnya. Nggih. Sagunging para kakung Sona Putri hangadane adicara salajengipun nggih adicara timbang pangkon. Panjenipun Mas Seto lan ugi Mbak Luluk kepareng lenggah wonten suku samparanipun Kanjeng Rama. Kanjeng Ramanipun Kanjeng Ibu jumeneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapakne apa ingkang pundi? Putra putri putra piyambak putra mantu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bune, aku ora bedak-bedakne putra kiyambak lan putra mantu. Abot padha oleh disangga, enteng padha dirasake. Dawa sami-sami menika wau. Panjenipun Bapa Sarimin boten pikantuk Mbang Cindhe Mbang Ciladan, ora oleh doyong ngewa lan ora oleh doyong nengen. Kabeh sami putra piyambak lan ugi putra mantu. Nggih, sampunipun adicara timbang pangkon kalajengaken adicara tanem. Monggo kepareng Bapa Sarimin nggih maju sekedhik. Nggih, nepuk pundhakipun temanten kekalih. Nggih, adep-adepan Pak, ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kawisuda ing kalenggahan siang punika kepareng atmaja temanten kekalih kepareng lenggah satata pepah sinaja wonten madyaning prastawa prasaja Bismillahirrahmanirrahim. Lulus kanthi raharja sakinah mawaddah warahmah. Amin. Purna dicara timbang pangkon lan ugi tanem kalajengaken kacar kucur guna kaya. Kacar kucur guna kaya. Monggo dipun pratisaken malih. Sepindah malih dumateng sagunging para rawuh kakung Sona Putri kepareng dipun sekecaken anggenipun sami lenggahan sinambi hamirsani adat Widi Widana satmaja temanten kekalih. Kacar kucur guna kaya. Panjenipun Mas Seto Tirtawibawa kepareng hamaringaken guna kayanipun dumateng ingkang putri kasuntak wonten astanipun ingkang garwa ingkang awujud Mas Picis Rajabrana ugi arta menika guna kayanipun ingkang kakung dipun caosaken ingkang garwa mugi-mugi saged berkah barokah. Gandeng to menika panjenipun Mbak Lulu Tafsih Timur Anggenyo bangun Balewisma nyuwun pitedah dumateng wanita ingkang sampun pono ing samukawisipun
dipun paringaken dumateng Kanjeng Ibu, dipun paringaken dumateng Ibu Ngatinem. Monggo dipun paringaken nyuwun pitedah dumateng Kanjeng Ibu ingkang sampun pono ing samukawisipun. Monggo nggih kula wis tak tampa nduk, muga-muga berkah barokah anggen murid bebrayan uga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kemareng lenggah malih Satmaja temanten kekalih. Purna anggenya kacar kucur Gunakaya nun inggih kalajengaken menika dahar kembul utawi kembul bujana, dahar sesarengan nyawijaken rasa manunggaling raos temanten kekalih, nyawiji rasa manunggal ing suka. Mugi-mugi pikantuka kanugrahan dumat saking panjenengan Gusti Kang Maha Kuwaos. Lan mugi-mugi Satmaja temanten kekalih sak mangke giya pikantuka putra utawi putri kang saleh lan ugi salehah. Nggih, tapsih ngadani dahar kembul ugi ingkang kawastanan kembul bujana, dahar sesarengan. Sampunipun hangadani dahar kembul ing samangke kalajengaken adicara ngunjuk tirta wening. Nggih, sampunipun dahar kembul kalajengaken ngunjuk tirta wening semangga. Nggih. Kepareng hanyuwaken gongsanipun Kang Mas Yoko saking karawitan Jelas Nada. Nggih dipun tenggawa sauntawis. Nggih menika tapsih adicara ngunjuk tirta wening dumateng para kadang para pradangga kepareng sumene sauntawis ngunjuk tirta wening. Tirta wis ngarani banyu, wening wis ngarani bening, hening, wening. Mugi-mugi sak sampunipun ngunjuk tirta wening menika wau penggalihipun Satmaja temanten kekalih tansah bening, tansah wening anggen nyemring mituhu dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tirta ingkang kapendhet saking 7 sumur ingkang mijil saking sumur utawi kali tempuran. Mugi-mugi damel daya pangarwibawa dhumateng Satmaja temanten kekalih. Nggih tapsih hangadani menika ngunjuk rumiyin. Dhumateng para kadang para padangga sumangga dipun siapaken malih mengke ngenggo ada-ada saking kula kangge hanyarengi sungkeman Satmaja temanten kekalih wonten pepadanipun Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu. Nggih sampun, monggo. Purna anggenya ngunjuk tirta wening. Ngancik adicara ingkang kapungkasan nggih punika sembah pangabekten ugi ingkang kawastanan sungkeman. Dhumateng para kadang para pradangga saking Jelas Nada kepareng hangelaken nun inggih gending
pamuji memuji mring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ananging saderengipun sungkem monggo menika duwungipun Kang Lolos rumiyin Kang Mas Gun nggih. Kang Lolos rumiyin duwungipun Rade tambahi sekedhik mboten napa-napa Mas Yoko. Tok-tok kula nuwun, kula ingkang sowan Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu. Saya yang datang Rama dan Ibu. Seto yang datang Ibu. Sembah pangabekti kula Ibu. Seto yang menghadap Ibu. Seto mohon izin dan Seto juga mohon maaf karena Ibu sudah mengandung Seto selama 9 bulan 10 hari, tapi Seto belum bisa membalas kebaikan Ibu. Seto mohon izin ya Bu. Iya Nak, tak ijabahi muga-muga sliramu sakarone iso urip bebrayan ya ngger anakku cah bagus Seto. Semono uga sliramu nduk lulu muga-muga sliramu dadi wanodya sing iso nyembadani apa panjaluke kakungmu ya ngger anakku. Sembah nuwun Rama. Rama Seto ingkang sowan, Seto yang menghadap Rama. Seto juga mohon doa restu kepada Rama. Semoga Seto bisa menirukan apa yang Rama percontohkan kepada Seto. Iya Nak, Bapa utawi Ramamu hamung iso ndongakne muga-muga sliramu sakarone iso urip bebrayan karo genduk lulu nganti puputing yuswa ya ngger. Matur sembah nuwun Rama. Sembah nuwun Ibu, terima kasih Ibu. Datan karoso tirta ingkang mijil saking netra tumiba wonten ing Bantala. Wonten penggalihipun Kanjeng Ibu, Ibu Ngatinem. Biyen ngger anakku Seto, awakmu tak gendong Seto. Biyen tak bopong, tak lelo-lelo. Jebul saiki sliramu saiki dadi priya sing wis dewasa. Ibu Lulu yang menghadap. Iya Lulu. Ibu Lulu minta doa restu. Semoga Lulu menjadi anak yang baik, Lulu menjadi istri yang baik buat Mas Seto. Hanya doa yang kami harap dari Ibu. Iya, saya doain, saya restui semoga kalian berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Mau nangis nggak apa-apa ya. Romo, Ibu Seto yang menghadap, Lulu yang menghadap Romo. Minta doa restu, semoga Lulu bisa hidup bahagia bersama Mas Seto. Begitu juga dengan saya Ibu. Seto mohon doa restu, semoga Seto bisa menjadi seorang pria, menjadi seorang suami yang bertanggung jawab kepada istri. Iya, saya restui kamu Seto dan kamu Lulu. Semoga kalian berdua bisa hidup bahagia sampai ajal yang memisahkan.
Amin ya robbal alamin. Sepindah malih penggalipun tiang sepah kekalih, penggalipun Bapak Sarimin, penggalipun Ibu Ngatinem, penggalipun Bapak Ripadi, penggalipun Ibu Rohmah, sedaya sami hanggadai Pak penggalih kang sami, penggalipun mekaten hamba bilih kaya lagi wingi sliramu sakarone kuwi ngger anakku sakarone tak gendong, kaya lagi wingi ngger anakmu sakarone tak bopong ndak lelo-lelo, jebul saiki ngger anakku sakarone sliramu seto lan nduk lulu, sliramu wis bangun bale wis muga-muga wong tuwa ya grisa ndongakne anggenmu jejodohan nganti puputing yuswa. Amin ya robbal alamin. Nuninggih sagunging para rawuh kakung sumana putri paripurna sampun adat widi-widana nggih menika wau adicara sungkeman utawi sembah pangabekten. Sebenarnya malih hamba bilih ingkang badhe nangis, yang mau nangis monggo, karena hari ini adalah tangis kebahagiaan. Mas Seto nangis nggak apa-apa, kapan lagi kita menangis di hadapan kedua orang tua. Begitu juga dengan Mbak Lulu, boleh, ini adalah tangis kebahagiaan. Dan apabila orang tua kita sudah ada yang meninggalkan kita, beliau sudah berbahagia di sana melihat anak-anaknya hidup rukun bersama suami tercinta. Dumateng para kadang para padangga saking karawitan Jasnada kepareng hanyuaken gongsanipun matur sembah duwun. Paripurna sampun anggen kawula hamratisaken adat widi-widana dawuhipun Sarmaja temanten kekalih hamba bilih tafsir wonten adicara salajengipun kula sumenggaken dumateng Ki Subeng Manggala. Kula lan ugi panjenenganipun Kang Mas Gun hamba bilih anggen hamratisaken adat panggih ing rekalenggan siang punika kirang hanuju prana atas nami kula pribadi lan ugi panjenenganipun Ki Subeng Manggala Gun Gondrong nyuwun ing samudra ingkang tanpa pindhan. Adipun saeng kawula kasmanten kadya sesanti kuncarane ruming bangsa hamung dumunung haning luwing budaya sak beja-bejane wong kang lali si beja wong kang eling lan waspada ihdinas siratal mustaqim bila taufik wal hidayah wa ida wa inayah. Wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu rahayu kalis ing neridu nuwun kawonipun. Oke, langsung diteruskan dengan saweran ataupun yang dinamakan juga saweran itu sebenarnya sodakoh tapi dengan senang gembira. Yang menerima gembira, yang menyawer ataupun yang mensodakoi juga gembira. Langsung saja buat adik-adik kita untuk berkumpul untuk menerima saweran dari kedua mempelai. Monggo, tapi jangan sampai saling menjatuhkan, oke? Ya, oke. Nanti dulu Om esnya, oke. Ya boleh nih ambil semua, oke. Ini nanti uangnya bisa buat untuk jimat barang siji sing dimat-mat. Dimat ini Mas. Oke, terima kasih. Selesai sudah acara saweran. Sekali lagi saya mohon diri dari hadapan panjenengan sedaya. Nanti kita teruskan dengan kadang-kadang pamaturi budaya saking Paguyuban Campursari Gado Nyamat, persembahan dari Jelas Nada yang dipimpin oleh beliau panjenenganipun Abah Kancil dan sebagai Dewan Koordinator wonten panjenenganipun Kang Mas Mustaqim. Saya mohon diri, terima kasih, sampai jumpa.